pawartose sehat, Pak Cahyo? Alhamdulillah sehat. Jenengan? Alhamdulillah pikantuk barokah panjenengan kula sehat. Nggih. Matur nuwun, matur Tegesipun nuwun. kula kalih panjenengan, Mas Nanda, wajib ngaturake panuwun dumateng PG Rejo Agung Baru ing atase mangsa udan kados mekaten kersa nimbali kula kalih panjenengan. Alhamdulillah, pokoke kula nderek ndedonga mugi-mugi sami seger waras, sami sehat sedaya. Nggih, selamat jenengan sampun pinanggih kaliyan kula. Seger waras nggih, Mas. Nggih. Mergo wong urip sing bakune awake kudu waras luwih dhisik. Lah, leres niku. Nggih to? Pokoke kudu sehat, kersane kepanggih terus berbahagia semuanya. Aja kalah semangate karo keluarga besar PG Rejo Agung. Lho nggih, kula tetep semangat. Napa Guyub melih? rukun, kompak, Oh, menggunakan gaman panunggal, selalu bersalam-salaman. Oh, nggih, Mila saking nggih. menika Ora ya kedah dipun apik iki contoh. ae. Wes. Ora kasil salaman mbek kono ya ambek watu Azharawat tau. Kok kaya watu Azhar Aswad niku pripun to, Pak? Wis salaman kono angele kaya nemoni malaikat Israfil. Salaman ambek iki malah ambune. Ambune piye? Lenga putih. Mosok lenga putih. Ya arum to. Jenengan iki kudune salaman kalian panjenenganipun Pak Cahyo mergo nderekke Pak Cahyo ngoten lho. Dalang wudale pamulang. Lah, ngoten. Sampeyan iki adoh-adoh kok Rembang lho, Pak. Lho, niki ditimbali wonten Mediun, wonten PG Rejo Agung. Baru. Oh, baru nggih lah ngoten nggih, Pak Cahyo. Mulane awake dhewe sampean iki kudune ngetokke napa kabisane ngoten lho. Aku iki ya mbuh ya. Wong-wong ki sing do mirsani kabeh iki penonton-penonton ket ko mburi ki mau jebul do ora pangkling aku. Ora pangling, Iso. berarti wis apal karo jenengan. Apal ki mau ana sing ngendikan sak rombongan blok ngisor kono kuwi. Oh, mriku, mriku. Iya, do nyuwun foto. Eh, iki Om Jolang sing biyen nggih dadi film sinetron Kian Santang ngono kuwi. Kok dadi film Kian Santang iki lho? Oh, biyen yo ganteng kok, Le. Lah sampean biyen ganteng. Ah. Lah iki saiki kok dadi ora bagus, kok dadi elek ngene? Acara tahun baru kebledosan mercon jadi kaya ngene iki. Kebledosan mercon iki kok iso. Sing penting bersyukur malam hari ini iso hadir ning gone PG Rejo Agung. Betul sekali. Pripun, Mas Jolang, perasaan jenengan sasampunipun saged mirsani kawontenan tutup giling PG Rejo Agung? Alhamdulillah nggih melok seneng dulur-dulur sedaya ketok leh do manis-manis, Pak. Kok saged ngoten? Lah iki goro-goro kan manggone ning gone PG Rejo Agung. Baru. Di bengi ning gone bakul rokok, iki ning bakul gula aku ngantek melok muni angel kabeh. Sing mirsani tumpuk-tumpuk. Tumpuk-tumpuk. Ngantek sing cilik-cilik digendong. Ngantek sing gedhe-gedhe kok do ora ketok, do ora ketok, ngantek do nggawa-nggawa ancik-ancik mau. Lah nggih, Gara-gara sapa? Dik Niken. Dik Niken. Bah, karo aku nek karo sinden-sinden nom ya ora patek wis waleh. Lah kira-kira sampean tak tangleti umpamane sinden sak menten iki jenengan sing dipilih sing pundi jajal? Aku ya jelas milih sing pinggir dhewe sing kaya gilingan tebu. Lah kok iso milih sing pinggir dhewe, le sing enom akeh lho, Pak. Akeh sing pinggir dhewe nek di jenengan dipelengak ngene iki iso kaya lori sing adahi tebu lho. Sampean kok Iso saged kewes mawon. Gandos pantes. Lah iya. Nek sing nom-nom iki cara tebu wayahe ngekeki pupuk, urung wayahe panen. Lah nek sing iki wis wayahe ngemah-ngemah iki. Walah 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 walah. Jenengan ampun nyepelekke. Pripun ta, Mas? Niku sing Angge? pinggir njaba dhewe niku kan Mbak Lia Sundari. Weh. Niku nuwun sewu nggen swara, wah sak ret niki pedhot kabeh. Weh. Saya melih bab tembang-tembang klasik niku sampun mumpuni. Iki Mbak Sundari niku pedhot kabeh nggih. Nggih, leres. Oh, alah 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 alah. Jare bojone jenengan ya sinden, Mas Jolang? Nggih, riyen sinden, Pak. Nggih. Ya, pas nembang napa nika saniki pun mboten nate nyinden. Lho, sebabe? Ah, nyindene ning gone panasan ora oman terop samber bledek. Ning nun sewu, Pak Cahyo. Pripun? Garwane Pak Jolang niki. Wah, niku nopo kapan medal-medal metu-metu ngoten niku? Aja Lho, kandhake wong. Ora masalah. Oh, Bu Kesi iri meneh, Bu Kesi Pak anu garwane ngimpi wae muring-muring kok. Lah iya. Ning kan sampean kedah nulat kalian panjenengan Pak Cahyo. Lah piye? Iso romantis, iso harmonis kalian kang garwa. Lho, niki mboten kalah lho Pak Jolang niki, Pak Cahyo. Kalih garwane nggih Nggih, serasi. wonten supermarket, wonten pasar niki digandeng terus niki. Wah, jan romantis luar biasa niki. Maksudnya gandeng terus niku sampean nggih romantis kados Pak Cahyo ngoten? Kayak ora romantis. Lah kok digandeng terus? Lah kene tak culno njukuki sembarang e. Lah nek Bu Kesi kan wis pengalaman ning supermarket, swalayan dan lain-lain. Lah barang bojoku sin-sini lho. Lah pripun? Dagelan rondok kondang. Di bojo ning swalayan purik ngantek satpam do mara we. Piye? Jebule golek laos ngene. Lah ya ning supermarket kok Ngene golek kok laos. jarene komplit golek laos we ra ono ning we. Sampeyan kok iso ngono iki lho. Lah mulane ilmu pengetahuan itu perlu dipelajari. Lah ngoten. Betul. Apa meneh karo PG Rejo Agung ini sudah berdiri sejak tahun 1894. Weh, mbak-mbak sinden urung ana pabrik kene kuwi sono. Sampeyan ya urung lahir ya? Lho alalah, aku ya isih ning pucuke pelem. Mulane bengi iki awake dhewe iso kenalan karo Bu Kesi sak kanca. Lah nggih. Lah iya, iki ketingale yo wah piyayine langsing-langsing ning jebule makme aki-aki. Kok mame aki-aki? Mangkok 200 iku ning awor sinden iso kotong kabeh ngono. Sindene Pak Cahyo niki lho, Pak. Iya. Pak Surya niki cantik-cantik, Mas yo sepuh ning cantik-cantik lho. Sing endi sing sepuh? Ora enek iki, nom kabeh. Mboten enten sing sepuh. Ora eneng, nom-nom kabeh. Sing loro iki yo nom apa tuwa, Pak? Isih nom, mripatmu rusak. Lah piye? Ngene kok ayu-ayu, sing kandha iku sapa? Lho sindene Pak Cahyo iki ayu-ayu lho. Eh. Sampeyan ampun ngoten. Ayu-ayu ra pas ning panggung lenggah terus disorot lampu. Lah mau ning transit ke roh dhewe dastere teng klewer. Bah iya, ape salin aku ngantek pangkling lho. Barang gek metu kaya widodari. Ya iku keistimewaane wanita-wanita nek wis kadung ngadi salira ngadi busana lho. Lah, nggih. Wong wedok iki angger sansaya rapet, kualitasé apik, regane larang. Walah walah, tenan ya, Pak. Tanggaku kae gak gelem rokane 25 sak glethake we. Kok tangga ora gelem? Sik, jenengan tanggane dilokne, bojone dinyek. Ken mau sing dilem kok Bu Kesi. Upamane Mas Julang jenengan duwe garwa kaya Bu Kesi kira-kira piye? Lah, piye jajal? Umpamane ndek garwa kaya Bu Kesi ngono piye jajal? Hah? Ha ketoke ra mungkin. Lho, sing jenenge upama ki piye to? Upama kok. Nun sewu lho, Pak, kula nanti Piye? bojo ayu sirian. Lho sik aneh men. Ha kula cemburunan kok nek aku bento. Oh, wong sing wedok ki ayu sing lanang lho ngerti. Aku nate ke ndek bojo ayu pisan ke Cina ya. Ha, Cina. Lah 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 tuntunan kok ning ndi nggon ape resepsi gandengan kula di. Lho niku tumbale, Mbak, ndi ngoten nggih kula. Darah niku ora seimbang. Dadi garwane jenengan sing pisanan Cina. Cina. Sing setunggal niki, Pak. Nggih. Napa garwane sing nomor kalih niki nuwun sewu nggih sami mrongose. Sami mrongose kados Istri Pak yang Sulam. kedua. Istri yang kedua sami mrongose. Tak iso ngono piye? Lho kuwi? nggih, nek bobok berdua niku mboten saged rukun, malah padu niku pripun? Kalih bojone sing keloro niki to. Iya. Nek bobok niku malah padu. Mboten perkarane apa, wong jenenge wong kekeluargaan iki lak hubungane karo kerukunan, tek malah tukaran. Lah ya kok iso tukaran iki piye maksude kok? Nggih. Turu wong loro kok tukaran iki lho. Ceritane sepele lho, Pak. Piye piye? Gek turu kok roro ambekane kula niku sesek. Sesek bareng mata melek niku jebule adep-adepan padha mangape lho, Pak. Gek oyok-oyokan angin. Raya angin. Ngono. Lah aku ya sesek, deknen ya sesek. Ngono. Ning alhamdulillah wong saiki juk tanggapan rondok rame saiki untune tak kei pager. Untune diparingi Tak pager. kei begel. Kok begel iku piye to? Sing dienggo untu iki lho. Namane iku behel. Ya behel-behel sing rega larang, sing transparan regane 16.700.000. Walah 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 walah. Hati-hati lho, Bu, iki engko nek rusak ora tau sikatan, saiki malah tomat tukul, lombok tukul. Cangkem iki kaya pot ngono. Kok ana tomat tukul, lombok tukul iki. Akhire bojoku warisan, apa meneh saiki duwe anggota anyar, Anggotane napa? Bang Mekar. Isin karo kancane saiki waluh. Piye, Pak, piye? Aku isin lho, Mas. Aku isin. Isine piye? Sidane kuwi begele iki lho tak coplokno. Mbok coplokno. Tak copot. Heeh. Ning Surabaya ora ngatasi. Surabaya ora ngatasi. Jakarta ora ngatasi. Jakarta ya ora ngatasi. Tak gawane Singapura. Wih, dagelan kaya garangan ngene kok iso gawe ning Singapura. Rai nomor 2, Mas, sing penting iki kayane lho. Waduh. Gleleng Dadi tenan ngono iki. ya, gleleng Ayo wong Go ning Singapura. Go ning Singapura. Arep nyepot Doktere telepon kula. Gandeng sampun kadung niki kantil, ndak bisa dilepas. Kok pas kadung kantil iku piye to? Maksudnya gak iso dicoplok, kadung nemplek iki lho. Udah nempel, tidak ndak bisa bisa dicopot. Dilepas ini gimana, Mas Jolang? Aku pas HP manggung, aku sibuk, langsung tak wangsuli. Pripun? Pun dicopot sak ndase, aku muni ngono. Gek mari repot. Mulane wong wedok itu apa anane? Nah. Gusti Allah menciptakan wujud makhluk yang bernama manusia itu sebaik-baiknya. Sebaik-baiknya. Lah. Kaya bengi iki awake dhewe kudu sinau karo PG Rejo Agung. Lah, pripun? Bab napa, Mas? Di antara rezeki kita ada hak-hak orang lain, termasuk bengi niki nyenengno kiwa tengen seluruh karyawan untuk berbagi dan bersyukur. Tepuk tangan untuk PG Rejo Agung. Ngene iki nek cara bocah-bocah yoga, sinden, dagelan kondang kaya apa, lek ora ana sing nanggap ngowoh, Mas. Ngowoh tenan ya. Kaya lori ra ana tebune iku lho, runtung-runtung ning kono nganggur. Mulane bersyukur, berbagi rezeki. Jenenge sedekah ora kudu duit, ora kudu bondo. Bondo. Nyenengke rasa kaya bengi iki ya sedekah. Sedekah Lho, rasa, nggih. Sedekah rasa, dana rasa. Lho, apa meneh nyawang sinden-sinden ngene iki. Bayi. Piye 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 piye. Eh, ora guwak belas iki lho. Iki nek cara tebune sing siap panen. Oh. Berarti blok Warnanya sudah ke kuning keemasan. Kuning keemasan. Lah, nek sing niki sing nom-nom Niki niki. Tebu sing dipanen urung wayahe, diumbarke kok emane-man wayahe ngetut ngene iki. Nah, Ngetut. Kok wayahe ngetut iki lho. Kok sampean. Lah, nek sing Dijajal. ngetut, nuwun sewu, nak Pak Cahyo terus kula ngoten nggih, Pak. Nggih. Penak ngetute. Lah, nek sing untune mrongos ngeten, umpamane ngetut piye? Lah, Mas, wong ganteng karo elek ki nek bojone wong sing dienggo yo gak raine wae kok. Lho, lah pan. Sampean aja saru lho. Nyapa? Dipersani sedaya dulur-dulur lho, Pak. Lho, saru piye to? Lho, lah kok sing dienggo ora raine kok iki? Lah iya, wong nek wis ganteng elek iki padha ae, nek wis dadi bojone sing dienggo iki gak raine. Lah, apane? Eh, gak iso lho ya. Apa- Apa meneh karo walah lah. Grupe Pak Cahyo Kuntadi ki bingungke Kok wong. bingungke napa, bab napa jajal? Aku mau rene ngantek balik ping 3. Lah, terus? Nun sewu, Pak, niki dalange niki Pak Yoyo. Mboten, Pak Cahyo Kuntadi, balik metu. Lah, terus? Terus? Telepon Pak Samsul, "Pak, pripun to Sherlock kok teng mriku dalange Pak Cahyo Kuntadi, wong jenengan ngaturi pirsa iki Pak Yoyo." Ijane ya Yoyo apa Cahyo Kuntadi? Mergo nuwun sewu, kula niki yen KTP Cahya Kuntadi, ning akrabe wiwit cilik niku undangan kula niku Yoyo. Oh. Yoyo yuyuke Kesi ngoten niku. Oh. Kene iki lho, sok nak awakmu ndek anak jenakno sing jenenge loro. Sing jenenge loro. Iya, dadi nek mek utangan glibet iki gampang. Sing nagih mumet. Kok iso utangan Ha piye? Nama peminjam Cahyo Kuntadi, bareng ditagih tanggane, "Niki daleme Pak Cahyo mboten, niki daleme Pak Yoyo," ngono. Ah, sing nagih melok mumet ngono. Ki awake dhewe ki tanpa guna. Iki awake dhewe ki wis nek ora disandingi sinden-sinden ku wong-wong nyawang aku kaya roh grahana. Lah lah iya. Sampeyan kula golekne kanca. Sing pundi, Pak? Niki enten waranggana Madangkara sing made in kelahiran saking Mediun Laladan Pule Pilang Kenceng ingkang nembe kemawon menika mudhun mesin. Wih, eh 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 eh. Mbak Dian Munasiroh. Ayo. Wah, Cublak cublak suweng men berdiri luwih dhisik. Yuk, Lah. dados. Mbak Dian sing pundi niki? Oh. Cublak suweng suwenge ning klewer, kamu puter-puter golekane sapa golekane sing sing golek apa, sing sing golek apa. Cublak suweng suwenge ning klewer, kamu puter-puter golekane sapa golekane sing sing golek apa, sing sing golek apa, sing sing golek apa. Wah, sugeng dalu, Mbak Dian. Sugeng dalu, Pak Jolang. Nggih, nun sewu, mak cangek ngendikan nembe turun mesin nggih. Nggih. Wah, aku wingi ngeterke. Ana apa? Ngeterke tanggoku to, Le. Heeh. Bojone meteng tak terke ning rumah sakit USG iki bareng ngerti hasile mah geblak sing lanang kuwi. Ndak kenging napa? Ah, ning gone TV hasil USG ku gambare bayine rambut tok, Mbak. Mosok kok iso ngono? Iya. Lho, petugasnya piye petugasnya? Ah, Kleru lek USG kleru kuwi. Mboten kleru ngoten. Piye petugasnya piye? Kleru apa piye? USG iki kamen. Lho, ning gone TV kok gambare rambute rambut tok terus gek lambene iki mujur ra ora mungkin to, Le. Lho, petugasnya iki piye? Kak? Aku muring-muring karo petugase, pripun iki hasile kok ngeten. Jebule petugase lagi magang. Kamerane kurang mendhuwur. Ora apa to. Loh, jebule Ya. petugase iki urung pinter. Berarti petugas magang kamerane kurang. Kamerane kurang mendhuwur, barang mendhuwur lagi kotak, oh, ini janenya laki-laki. Sehat ngono. Aku ya wis alhamdulillah anakmu wong lho gak rambut tok, aku muni ngono kuwi. Barang ngono iku doktere apa petugase apa sing menjelaskan kesehatan. Iku ya isih magang muni ngene. Piye? Nun sewu, bayine sehat to, Mbak? Sehat. Sehat. Nun sewu, tapi matane dhewe-dhewe muni ngono kuwi. Saged niku pripun? Ha, motone awor nglumpuk ngene iki ya ora pantes. Iya, mosok motor mosok dhewe-dhewe. Mulane semua itu harus disyukuri. Nggih. Ya. Kula niku ndek wingi nggih pas sajeng lahiran niku di USG to. Oh, nggih. Niku napa sirahe bayeke niku wonten nuntuke. Oh, alah-alah, nggone bapake kakean kuwi. Ngene bapak kakek niku piye kok sampean kok ngono iki lho? Lah, Apa? ah, ngantek nglumpuk ning kene wi. Kan iki ya padha ae. Mosok kok ngantek muntuk barang. Nggih, wonten nuntuke ya. Lho, alah-alah, mulane bapake. Kuwi anu Ketuban kuwi. Nah, Banyu menawi Ketuban. Banyu Ketuban. Tuban apa Lamongan to, Pak, kae? Eh, banyu Ketuban kok Lamongan iki lho. Oh, nggih. Terus ajeng lahiran niku lho, beh kula ngrasakne ngenteni buka 50 niku ora ndang buka-bukake, Pak. Sinden iki sinden piye? Aku yo ngantek gumun pintu gerbang kok ngantek 50 iki. Lah iya. Lah iku bentuke terus nganti piye ya? Pak? Ayo modale kaya wah, iki padha ae. Mangkel aku. Bareng ra duwe kata-kata. Wah. Lah iya. Lah iku lek lagi monggo Mbak pun buka papat, monggo Mbak pun buka 6. Lah nek ngono ra sing ngitungi ra terus nggo tasbih. Jiro lu papat nembe 40, Mbak, jiro lu papat 45, Mbak. Ora pegel. Itu waduh aduh aduh, jenengan iki belajarlah tentang ilmu kedokteran. Nggih, soalnya kula dikekrek niku lho, mboten lewat dalan anu. Wetenge dikekrek. Operasi sesar. Nggih. Piye, Pak? Sesar. Sesar. Dik nge nun sewu, jenengan Nggih. iki rak disesar to. Nggih. Lho. Jenengan pun priksa melih mboten? Sampun. Dik nge aku maca ning TikTok ki ana lho, bar disesar jahite kerapeten. Piye? Wis malah HP pipis angel Lho, kabeh. disesar niku wetenge sing dijahit, mboten. Disesar wetenge Lah sing dijahit. bayine muntir terus mara rene tembus. Lah kok iso iki piye kok iso? Alah ora. Apa nek bayi piknik ora? Kira-kira sampean biyen lahire iki kira-kira disesar apa lancar? Lah wong biyen urung usum duk apa urung usum dokter, urung usum puskesmas kok, Le. Lah iya, terus? Begitu nglarani wong dalane elek, mak iki digendong bapak ora aku ceblok ning tebunan ngono kuwi. Wong edan. Mbak Dian, Nggih. gandeng jenengan wis magister seni, ucapkan selamat sukses untuk PG Rejagung. Iki ya Monggo. Madiun. Ayo. Nggih. Nggih. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam, Pak Imam, Bu Fatimah, Bu Fatimah, Mbak iku mau sing hajar awat Sumirah. Mbak Sumirah nggih. Sumirah. Selamat sukses kagem tutup giling Rejo Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya, Pak. Ya, Ya. kene iki 2 tahun pisan buka dan tutup gilingan. Ya, nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahyo lagi. Amin. Tutup giling ya nanggap lagi, biar sukses buka dan tutupnya. Aku gak kondo amin. Lah kene kok ora- Lah ki muni Pak Cahyo tok aku rambut cangking. Nggih, mangke jenengan usul Pak Cahyo, aku melu. Ya ora. Lah iki enten pamundhut. Nggih. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung enek Pak Bak wis teko iki. Saking Mbah No Kulit Petung Rejo Nguntara Nadi Magetan. Nggih. Ngersakaken gending utawi lagu Sambung Wanci Dalu Katresnan Sejati. Nggih, wau sampun. Sampun. Rondo Kempling kagem penonton sedaya kemawon. Nggih. Ya coba diaturake iki Sambung Wanci Dalu. Nggih. Nah. Lah gandeng, nuwun sewu, iki lak pelawake kalih. Nggih. Tek ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulya sisan, Mbak. Ayo. Ayo, Chandra. Salah, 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 salah. Sing ndi to? Salah iki. Kemeruh kuwi ora. Kok kemeruh? Oh alah, aku seneng sing ngono kuwi ngantek ngimpi-ngimpi kok, Pak. Pak iya. Lah sinden Nun loro sewu, kabeh Pak. bar medun mesin ya malan. Iya, nun sewu, piyayi loro iki, nun sewu. Piye, piye, Pak? Alah, pun ngemiki ta. Nggih. Cek. Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki? Lah kula dhewe nggih tau duwe bojo ayu tur model ngene iki Oh, niku. ngoten to. Nggih, pun. Nggih, kula ngemiki kalih. Kalih sinten to, Mbak? Eh yo kalih anake to ya. Sing setunggal niku umure nembe 3 sasi. Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik, jenengan Lah, sing umur kuwi pira sing kok? angel disapih ya Jenengan kuwi. iki umur pira kok anak wis umur 34? Lah kan sing tak miki sapa? Lah sinten? Anakku. Anake kok umur 34 ya? Lah iya. Sing siji anak barep. Sing siji anak barep. Siji anak barep, siji anak nomor loro. Oh, anake barep umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Lah Mbak. kok hati-hati. Ya le wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Lah kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa doktere jare mendem mbako. Kok iso mendem Mosok mbako mendem piye? mbako. Cah bayi kok Lah mendem gara-garane mbako. apa? Lah mbok ibuke terus diundang doktere, kok bisa kejadian seperti ini, Bu? Kemarin tuh habis bapaknya langsung tak miknya anaknya. Wong edan. Boleh mboke iku kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyin dipun aturaken. Nah. Sambung wanci dalu, Mbak Dian riyin, Mbak. Nah, Emanipun Yayi Wasakrami Pama Turung Sun ingkang Anggarwa. Nah, suarane apik, piyayine ayu, bojone wong. Merongos kowe. Lah. Wong ayu rucit wae. Oh, oper Mbak Chandra Ayo, Mulya. Nok, aja kalah, Nok. Nggih. Kudu sing apik ya, Kudu sing Mas. apik dipirsani piyayi sakmene kae. Iki rekake aku bojomu ya. Alah, aja nek rekake Lah, piye? tenanan ngono wis. Ma, aku duwe bojo nek kaya ngene. Kaya apa? Lah piye lah lek bojo kaya ngene, nek salat ngono, salat barengan. Lah malah aku arep muni amin kono randang rukuk-rukuk ya toh? Lah kenapa? Lah untune kecantol ning gone sajadah. Biar. Tur ya ora pantes umpamane digandeng-gandeng ora pantes. Mboten Nek aku pantes. karo mbak ngene kan pantes. Aku ya rada, mbak Rada ya apa? ayu. Ayu. Eh, rada memper ngono kuwi. Iya. Lah jajal lak kaya ngono kuwi jajal. Gene. Lah gandengan piye? Ya, kowe Eh, ngeten iki lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten mriki to. Jenengan tangkleti. Bapak Ibu, kula kali lek jolang niki cocok napa mboten? Mboten. Alah, terus sing muni atine elek. Lho nyapa to? Yen kanggoku cocok jenengan karo Mbak Diajeng cocok. Cocok itu. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya Komorate, sing kakung kaya Komodo. Sing penting nggih ilate niku kok, Pak. Ya Mbak Chandra, iya. Prandene. Sing apik, sing apik. Pak, Ah, pipine halus sing ngene ya. Aku kok keri dhewe to rumangsaku. Terae pertama keri, suwe ora. Malah ora. Saka Giwangmu kok cemlorot to, Nok, giwangmu Iki kuwi. jenenge bros ya, Mas. Bros ra iki. Eh, lho kok saya mengisor? Aku iki kero kok, Nok. Amin. Kira bar. Ora apa-apa, bros kok iso meling-meling Lah ngene. lah lah, ya ta matane. Yo. Kero, Nok. Ya aja terusan nek kira. Ganti liyane. Kok kleru, tak kira pasuryane kurang munggah ya jebule. Jebul Nimas uga nanggepi. Ajeng teng pundi, Mbak Diajeng? Kula ajeng buak batang, Mbak Dia. Ya wis pantes, leres jenengan, Mbak, leres jenengan aja nek Bener, buat Pak, cocok. batang. Lah Iya iya. toh, Mas. Aku arep buak batang melu. Kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya apa nek arep Ya batang? paling ora ya kaya apa ngono kok. Wong-wong iki wis ngerti aku nek aku mbiyen ki sing dadi Kian Santang. Kok ngono neh? Kaya ngene iki Kian Santang. Alah, alah Kian. Eh, alah kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Sumpah, sumpah. Piye piye piye? Sing nang omah apik iki. Alah modelmu. Tenan kono. Kok lek ning omah jare apik kono, lek ning kene apik aku, ya Ya toh? aku wedi kono kok, Nduk, aku melu omahe kono. Wedi nek omahe Bae dikotok. nunut. Nunut. Lah iya. Enak. Ayo to sambung rasa. Ayo, ayo, ayo. Nanging Waduh. Itu. wanci dalu. Kene ya. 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 Jane iki mau bar mangan apa? Ngopo to? Lah sampeyan bar mangan apa? Aku bar mangan sembarang iki mau ya. Mau disuguhi godhong pelem barang mrene. Ngene. Lah ya lho ya kaya wedhus tenan. Baisu. Wes, ayo Yaya, Nok. Plek. Plek. Tanon. Wes, plek. Ah, ngene kok tak imbuhi 50. Ah. Gaya Ayune kaya ngono 50. Kok tambah 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Ah, lah kowe wani, aku ngono. Ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Ya coba coba. Ayo. Alah, alah. Ah. Oh, empuk jeng. Rasane kaya Empuk apa ya? banget. Rasane kaya apa? Walah, Empuk ya. empuk pokoke. Nah, aku Lah iya ngono kok awake metekol kaya ngene. Ngono kok gayane. Lah iya. Lah pengapesanku dilunggui. Lah iya to. Kok pengapesan dilunggui? Kono empuk lah kene atos. Lah iya to, lagi dienggo watuke ya mencolot. Yo Nano nano. Ya nak. Ngerti dhewe. Tanono Dienggo watuk mencolot. ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Entekne Mbak Dian Munasirah. Yo. Ayo Mbak Sirah. Gambarmu uga ngeglo. Matur sembah nuwun. Ha. Sudah tidak diragukan lagi kualitas-kualitas sindennya Mas Cahyo. Betul Matur sekali. nuwun, nggih. Nggih. Lah menika wonten dawuh saking Bapak Yuswanto Mas Jolang. Nggih, ngestoke. Kanthi dawuh, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Waalaikumsalam. Salam. Mas Cahyo Kuntadi matur nuwun sudah pinarak di Radio Madya FM. Dan selamat atas suksesnya Giling tahun 2025 Pikir Jagung Baru. Semoga tahun 2026. Tebunya tambah melimpah Amin. dan menjadi Amin. barokah. Amin. Gusti ngejabahi. Tulung minta gending kutut manggung Mbak Kesi dan juga jaranan Mbak Winong. Wah, nggih. Nah, iki niki kula selake rumiyin sakderengipun genduk niken. Nggih. Nggih. Ya Nong, diaturake klangenane Bapak Yuswanto, tak aturake genduk Winong Nawangsih kanthi ninggal katresnan. Lah iya. Cocok, cocok, cocok. Katur dumateng Bapak Yuswanto sekalian Ibu Mas Yoga, matur nuwun katresnanipun dumateng kula. Monggo langsung kemawon sepisan dangdut kedua jaranke Winong Nawangsih. Yo. Tepuk tangan yang meriah untuk Winong Nawangsih. Niki nggih kasanah budaya Mas Jolang. Oh nggih leres. Gabungan. Nggih, terus sampun sepakat kalian panitia lan ugi genduk Niken Salindri. Nggih. Bilih nuwun sewu sakderengipun Niken tampil yang penuh dan full, ya sinden liyane dimunculkan dulu. Nah, nggih leres-leres nika masange. Nggih, nggih. Lah pripun sakniki dipun fullaken? Nah. Nah, mumpung niki genduk Niken sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun walah luar biasa. Oh, mboten saged diitung ngangge rambut niku. Iya, rambut ora. Ah driji niku ora iso napa melih rambut. Nggih. Arum Bali ngormati Niken Salindri. Ya. Oh. Thank you. Niken, sehat, Nduk? Niken Salindri. Ayo. Sehat. Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning PG Rejo Agung, Nggih. pun nate dereng saderenge niki? Saderenge ketingale dereng. Dereng nggih. Dereng. Saderenge nggih dereng, mek ngono padha, Nduk. Kok Padha piye? Aku ya lagi pisan iki. Iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing PG Rejo Agung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasile merimpah ruah. Mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah. Mugi-mugi kedepannya semakin nggih, Pak. Amin. Amin. Semakin piye kok semakin tok lho. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah mengglobalkan semua, Pak. Mengglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik Ya semakin intinya. rejo, semakin Melimpah. Melimpah. Semakin Ya, apa mbok warai iki? Dikira aku ngono lho, Pak, paling yo, Pak, yo. Iya. Mbok menawa dhek ora tega karo awakmu, mula ya kaya ngene wong tuwa iso sok ora tega. Lah, wong tuwa iki ora tega nek awakmu harus ada. Ya kan gentenan nek ngomong. Ya wis, ngono ngomong. Mulane menengae-menengae. Ah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah iya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah ruah, gilinge lancar sukses, akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat. Amin. Bermanfaat untuk masyarakat. Nggih, Pak. Nggih. Nah. Ya kuwi lho, kuwi piyayi loro kuwi ya numangsaku ya. Salim. Oh iya rung salim ya, Nduk. Wah, jan ben bengi lah ngimpi karo sampean. Lah. Lho ki sumpah, yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Ah. Mergo suwi ra ketemu, suwi ra video call sok-sok kangen. Kowe ora tau ngimpekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngimpekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to, Pak, terus kula nyinden ngoten Nah. sampai ngimpi ngono kuwi lho, Pak. Aku wi kangen lho, Pak, kaliyan Aku dadi jenengane, buka si Pak Dalang tak penging sare ben ra ngimpi. Lah lerenku kapan kok iso ora turu Ora lho. turu ya malah kesehatane piye lah ngono. Timbang ngimpine bikin sakit hati. Tur bareng sampean saya dewasa, saya gedhe no. Sampean lak asline trah kok Klaten to? Nggih, Pak. Lah lek diturut aku ya trah Klaten. Nggih, Cara Bapak. silahe ora bapak kok ora anak. Ning nek Klaten kono aku karo sampean kaya kakang karo adi. Nah, iku ya ora Ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan ngono lho, mung kasih 2 tahun 3 tahun ngono. Piye piye? Niku saestu to. Iku ora trah Klaten. Lah piye? Trahe ngono. Ngono kuwi. Heeh. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. Sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresna, isih gemati kaya ngono ya. Nduk. Pangestune, Pak. Aja lali karo wong tuwa. Bar iki poso terus bodo to. Nggih, Pak. Ya paling ora aku tak kirimi rekening aku yo transferen ngono. Loh. Ngono ya. Lho, Pak, yo kuwalik. Lah ngopo? Lah kula sing anake jenengan tirose. Loh, Ya kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Iki Bukan tembung anaknya yang menyangoni bapaknya. Lagi iki aku krungu tembung kok menyangoni lho. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho, Pak. Ah. Bebungah. Lek aku nyangoni dhuwit nang ngene Niken, kuwi padha karo nguyahi segara. Nah. Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. Nah, lah ngono kuwi kan. Nggih. Nah, terus mbah nuwun nggih, Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih, Pak. Amin. Awet leh momong anak putune. Ketok tuwek no malian iso putu barang iki lho. Ora tegese ki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Iya. Amin amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik Cahayu coba. Bawa mboten, Pak? Ya bawa yen neng nggen CD-CD utawa neng YouTube-YouTube kae, neng TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saiki sih enek CD barang. CD nggen kula iki saiki ora disetel. Iya apa? Dadi PP ya. Eh kok malah di PP iki lho. Apa wi? CD kaset ngono kuwi to? Iya. Berarti di PP. Iya. Ambuh, iki malah diingi aku roh ning proyeke malah CD ora disetel cendel-cendel ke. Alambuh nggih. Adate lak nembang era sekarang. Saiki Nah. coba. Sing klasik luwih dhisik. Jangan diragukan. Buktekke lek mangkate Niken Salindri pancen saka gamelan, saka wayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni ning bawane apa nderek sampean. Muga kaya apa. Dan Nggih. Yo bawane apa? Pelok nenem. Ayo. Ayo pelak-pelak momo Engko karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya, nggih. Nggih. Monggo, bawane apa? Manut karo sampean. Ya, Rinasa saya rasa Nadyan bendina tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah, luar biasa. Ora tau entek suarane. Sumanding si sehmu Rina Cah cerdas ya apa-apa ya mesti iso. Terima kasih. Ah, sinaune mempeng. Yen was rina henggal ratri kang Awas. Mengasliramu tanana liya tak tresnani lahir Cak Jolang, suarane piye? Wes pokoke nek Niken iki opo ora kena diragukan. Dari era lagu sekarang, era yang dulu, karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan ini menjadi abadi dan selalu memahami. Leres. Mergo ngibarati bangunan ki pondasine genduk Niken ki wis bakoh dhisik. Banget kuwate. Mbok arep ditingkat pira wae, model omah piye wae, tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh. Wah, leres leres leres. Leres. Ya Nduk, karo nggih mengenang swargi Ki Manteb Sudarsono aturna langgame karya Mbah Manteb Angenteni. Wah, Ya. cocok mangga. Nggih. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madune wayah. Genduk Niken nembang Angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike, ndelalah anyarengi pepundenmu nok ya bapakmu dhewe sinten, Mak. Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar PG Rejo Agung. Sinten sing rawuh? Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hari Wuryanto kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe. Ya, Salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya, Nduk. Kledang kledang kae Bocah, bocah nek kaya ngono nembang apa-apa tek becik, apa-apa tek apik. Pancen mau cagake wae ya piyayi-piyayi seni. Gek mangkate saka gamelan apa wae iki ya mesti dinikmati, dipelajari, disajikan. Nggih. Diglowentah karo rama ibune direwangi prihatin tirakat, poso lan uga nyenyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa. Padha karo jenengan lho Mas Jolang. Jenengan lak sregep prihatin, sregep poso. Anake ya hebat to. Alhamdulillah niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur, syukur dados TNI Mas nggih. yo bapake kaya ngene, anake kan dadi yo. Dadi Pegawe, apa? dadi pegawe no. Ah, ning kono ki ora pegawe. Terus? Lah apa? Nge-grab. Ning kono ki ngojek. Malah. Jebule malah nge-grab, tak kira pegawe. Nolat salira le wis pokoke Dik Niken iki yo aku melu bangga. Karena apa? Dimanapun Dik Niken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, Luar biasa. kebaya dan jarit. Wah, luar Harus biasa. menyesuaikan tempat. Iya. Ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren. Kamu sehat terus ya Nduk ya, ayah tidak. Amin. Aku Ayah. Iya, dia ayahku titipkan doa, semoga dia tenang di alam surga. Sampean dianggap mati lho. Ora apa-apa ngloloni pesen sik lah ning kono timbang ngantri. Iya. Iya. Akhirat keturunan. Iki jenenge anak perhatian ngene iki. Ngono ya. Doa sebelum meninggal. Lah wong banget dicicil neh donga. Wah, iki ra mbok cicil kedisian liyane ki ngenteni ngowo kepanasen. Mengaturkan sugeng rawuh. Nggih, selamat datang. Kang Mas. Panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ngerti ora? Pak Hari. Pak Hari kasmane dawa. Napa? Hari Senin Selasa Rebo. Bapak Hari Puryanto. Nah, Pak Hari Puryanto. Panjenengan iki nadya tok di tengah kesibukan ngersa rawuh ngronggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Oh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi, dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek-mben kuwi nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan Kare kono kae, dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi, mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dhumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati yo. Yo nak dirimu wis dipangestoni panjenengane, didukung seluruh keluarga, bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Iya, pasti. Ya. Yo tembang ala sekarang kan. Apa? Alas. Apa kono Puspito Nolo boleh? Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah iki nek ning Pantura. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa? Biasanya kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Ah, masa? Iya. Enak sing elek-elek ini. Iya, kalau jelek-jelek ini kan setia. Jajali takoni Pak, niken Pak. Antarane milih aku apa sampean, jajali kayak bocoran. Ngene ngerti. Senyunyur-nyunyurnya ya. Iya. Sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Tapi duwite rada sithik. Nah, iki elek, utange akeh milih. Jajal milih. Malah saya remuk. Milih ndi coba? Nah, aku yang milih sing kayak Mas Jolang. Nah, ini berarti ngene iki, Bro, sepurane. Kalah nasib ya. Leleng ngono ki ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iya lah. Jadi Tidak sedulur. Apakah kamu memilih sebagai apa, sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Bukan saya. Siapa? Wedhus saya. Tidak apa-apa. Tidak apa-apa, wedhus sebagai perwakilan dan perumpamaan. Kalau melihat wedhusmu, aku pasti kayak lihat kamu. Lah mos Ah, malik. Lah sing kagungan Dek Niken, lah sing mari yo Dek Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi Dek Niken. Dek Niken. Aku mesti ingat terus kalau cintanya itu cinta murni. Sampean ya kaya wedhus ya, Pak. Lah. Orang wedhus Dek Niken piye? Aku yo ngerti kaya roh Dek Niken. Lah, ngerti Malah ya. genah nek kepengin kiss wedding ora usah dadak goleki pipi. Lah iya. Gila. Oh, wedhus ta ya. Wedhus iki pipine nang mburi to, Nduk. Gilani. Sa, ae iki dirimu ngaturke Ah. apa? Iya. Karo anu Bapak Bupati Katemben Kewolo. Nggih, ngaturaken lalagon mawon. Nggih. Dan semoga sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Mangke ditimbali mriki. Nggih. Monggo, monggo. Bar niki ben lenggah dhisik, men tembange niki diaturke, bar niki Siap. ngaturi Pak Bupati. Oke. Ben lenggah dhisik. Ayo. Ah, kersane lenggah Sekedap. sekeca. Kusuma Wijaya, Puspitana lho. Puspitana. Oke. Lagu kesukaan. Monggo to dipun aturaken, yuk Madangkara bersama Niken Salindri. Yo. Pak Faris Sugiono Sugeng Laras saking Surabaya rawuh wonten ing Madiun. Manut kayu utama ngambar arum ing kusuma. Tan Madangkara. Oh, luar biasa. Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Oh. Bintangnya tenan. Presiden Indonesia. Karismatik tenan nggih. Estu. Sida ngaturi Pak Bupati? Oke. Sios, Pak. Nggih. Mangga. Ciri khasnya Priyayi Madiun ya. Terus pundi macane? Songo. Panas-panas mlaku, nadyanto sayah mestinipun, repot mestinipun. Kula nyuwun kanthi sanget mewakili warga masyarakat Madiun Bapak Hariwur. Monggo nadyanto namung sak Kemprangan katuran pinarak wonten pepanggungan mriki. Yo, diaturke panas-panas mlaku. Ya. Jakarta yang Monggo Bapak Hari Wuryanto Aturan nikah boten pepanggungan. Pur. Panas mlaku ora panggung sendale diseret lapakane metu Surabaya geger ngungsi ning Madiun Madiun Ciamis dadi rukun tetep harmoni. Ceng ceng dong. Panas-panas mlaku ora gawa payung sandale diseret lapakane metu Surabaya geger ngungsi ning Madiun Madiun Ciamis dadi rukun tetep harmoni. Sepisan malih nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun Pak Hariwur. Sugeng rawuh Bapak niki wau nggih. Saking pundi kok dalu-dalu nembe rawuh? Ngapunten niku wonten anu. Napa Isra Miratan niku. Oh, Isra Mi'raj, alhamdulillah nggih. Sonten tindak terus dalu mirsani wayang mongko kudu keliling waktu subuh. Ayo kaya ngono kuwi lah. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kewarasan Pak Bupati. Nggih. Jane yen kula wau jane pengen jenengan jenak pinarak wonten ing palenggahan ingkang putra niku Genduk Niken Salindri niku. Napa ya, Pak? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billah wa ba'du. Alhamdulillah, niki selamat dumateng Pikir Agung Baru ingkang sampun ngawontenaken tasakuran. Niki badine tambah kathah wonten soalé. Melipat ganda. Nggih, mugi-mugi rencana untuk swasembada gula tahun 2028 insya Allah terlaksana. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Jadi pemerintah Kabupaten Madiun nggih nyupport Pak DM. Mugi-mugi PG Rejo Agung Baru nanti juga hasilnya luar biasa. Ngaten nggih. Nggih, amin amin amin. Niki langsung mawon. Lah pripun Bapak? Nggih, monggo monggo. Dek zaman berjuang yor kelingan anak lanang yo salin iki wau Jawa terus ngangge caping. Lah nggih lerek men adem men tentrem ngoten Bapak. Nggih. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo ini ora ilang padha lara. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati yang sangat merakyat dan berbudaya. Panjenengan ngangkat cul caping gunung yang langsung plek karo larase kaya pas ngoten lho, luar biasa. Iki dong-dongan. Dong-dongan nggih. Nggih. Piyayi. Mbok wilih ngaten, mugi-mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetep guyub rukun. Amin. Bangun Kabupaten Madiun mugi-mugi dados kabupaten ingkang bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Amin. Amin. Dengan Amin. dalem suwun mugi-mugi sing penting estu sedaya masyarakat guyub rukun, insyaallah kanthi guyub rukun mangke masyarakatipun saged sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun, Bapak. Nggih. Nggih. Elok lah. Momong semene kae isih duwe wektu kanggo niliki siji-siji. Nggih. Nggih, sembah nuwun, Bapak Bupati, katuran jenak pinarak nggih. Dos pundi nika macange? Jane enek sing keri. Piye to, Ken? Enek sing keri jane no. Pripun? Sing keri apa? Sing keri. Lali. Lali apa to, no? Urung nyangoni. Nggih. Sampeyan sapa, Mas? Iki wakile Bapak Bupati. Sing entuk malah aku iki. Bocah ngawur. Cah nom-nom iki yo sing maringi sapa ra jelas iku ngawur. Sik to no ora ilok mang imboi to, Mas. Malah Ora matur nuwun malah njaluk imbuh. Saking Pak Bupati kan kagem kanca-kanca, kangge Ayo, kanca-kanca. nuwun sewu namung gojek niku wong dik niken pancen nggih bocah. Nggih. Bocah gendeng. Nek ora gendeng ya awake dhewe ya ora kasil to. Kene kok. Ya. Ya ning gendenge gendeng karo kabudayan karo kesenian. Iya. Kangge panglipur Mak Sange. Leres. Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu. Mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Amin. Gendingipun Lestari Lintang Asmoro. Ayo. Ayo. Pilihan, Nduk, ndi, Nduk? Ayo. Manut, Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Ah. Dik Birgita iki apal, Dik Birgita iki wis langsung cek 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 cek. Ayo nok, ayo nok, ayo semangat semangat wis. Adimu wedok wis semangat. Ayo sayang. Iya, saya sabar. Angger wong wedok kok Lah diundang iya. sayang iki lho. Nek dandan ra ditunggoni. Maaf nek Mas, ya Allah, sampeyan iki jan gemati banget karo aku janan. Piron iki aja pas nggon tengah, dadi nek dienggo njakah iki rondok miring. Iya. Aku mau ra di ngonokne. Lho. Heeh, mong jare sampean mong seneng niken, saiki karo aku kaya ngene. Lah niken iki Mas yo adimu kae nek ngadi busana wis bener brosmu barang ora pas nggon tengah. Ah, aku mau Wis, ra di rasa ngonokne. dibenakne. Lho iku lho niken niku piye Padahal sing urusane? ngelem-ngelem sampean ganteng aku mekan. Sayang tak benake, wah bocah kok puwiter ngene. Iki Mama, mama. Ayo nek purek kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye to? Pateni susahe ben karek rasa senenge cah cilik iki kudu dukung. Ayo mriki sayang. Gendong. Wah, Ngene iki lho. kandhane iki malah sentuk bejo sampean iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong kok ya. Lah rasane kaya ape geret lori ya. Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, rusak tenan iki Mbak Jolang. Mas Jolang, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Iki ngeri. Ayo. Halah wis iso pipis dhewe kok gendong. Oma ya pengen sama nih kudu adil. Wah. Loh, loh, jare sayange mbek aku tok. Lho iki nah iki nah. Lho iki kok ucul, niken ucul. Lho, ayo. Sayang, sayang. Gendong aku tok. Bakoh tenan iki, kuat Aku ya pengen digendong nah, Mas Jolang. Aku ya pengen nah. Sik, aku tak ning musola ape ngisak. Kok ning musala tak ape ngisak iki lho. Ah, Wong loro, usung-usung wong. Masalah. Makane milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek ayo. aku jek perawan lek iki mbuh. Jek perawan. Lah ora jare mbek rabi. Kowe iki aja ngono kuwi, ngono jenenge fitnah, iki aja menyebar fitnah. Ora, lah jare mbek rabi. Kan yo aku ora roh. Wis Tengahi Mas Jolang, tengahi Mas. Iki piye iki piye? Awakmu iki wis gedhe ngalah karo sing cilik, pokoke muni isih butuh ngono wae. Angel. Angel to. Ora Iki kan padha yo pesen, Mas, tenan. Mbak Yumu ki nek kadung purik ngono kuwi, iki isih ngono. Jelas to, Mas, jelas to, Mas. Mama iki mbek iki ae, aku mbek iki. Wes, yo. Ngono. Aku nek jejer Niken ning kamera Niken iki koyo Lah justru kuwi aku mau golek kuwi. Kayak hitam putih. Dadi iki Jelas to, hitam putih lho. Masa ya nuwun sewu. Aku iki jejer wujude iki Niken karo Jolang. Lho, ning kamera kok iso Niken karo asu kuwi piye to? Ya ora, lek pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek senine. Oh iya. Lah lek ngene kan Mbak Birgita ki putih, Ah. ya toh? Iya, Pamane putih. bojone iki putih. Lah. Dadine anak aku sok ya putih, Lah. putih. Nek karo aku Lek no. kare kan kayak zebra. Lah. Blentong-blentong. Malah, Weling. malah unik ngono kuwi. Apik, Apik. apik angger niliki kok wah kaya ula weling ya. Lah iya kok ya. Yo, Ayo. diaturake. Yo. Dik Birgita karo genduk Niken Nggih. Salindri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Monggo, Cok. Jajos. Awas, go. Seneng aku ngerti cah loro do rukun ngono kuwi. Nggih. Ya. Adik, Yaya, kakak Yaya, nggih, rukun. Terus duwe ciri khas dhewe-dhewe. Leres. Lek Mbak Niken genah tegas, jelas banter. Nah, Yen Mbak Birgita iki pancen alus kaya atine ngono kuwi alus. Alus menyakitkan. Iya. Biasane ngono, Pak. Ora. Kok lek alus sing ngono. Lho, kok lek biasane alus sing ngono kuwi. Nek. Kan kowe iki senengane iki menggiring netizen Lah kan. iya. Berarti aku dihujat Mas lho. Eh, Ayo. ora, lah jarimu bodo amat, Mak. Lah ya wes aja menggiring tapi. Kita omongi, amat saiki wis pinter ra bodho. Ngawur ya. Dan Senengane bodho amat. Wis lenggah saiki. yo. Lah lenggah, Pak. Ya, Bapak tambah cune cerita sik dawa kuwi. Kabeh ya. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Sampai ketemu Dolan. lagi, Pak. Nggih, tanggal 17 kan aja lali. Ya. Teng pundi, Pak? Lho, ngundang Nganjuk ya karo sampeyan ngono. Oke. Tanggal Nggih, mboten. 17 kula teng Jakarta ya, Pak. Eh? Tak susul jak mulih jak ning Nganjuk kowe. Ayo wong biyen sabane Nganjuk. Ayo. Tanggapan. Ayo. Nggih. Mas Jolang pinarak riyin nggih, Mas. Siap. Kula tak magita gita mbacutne gelar cerita. Siap. Oh.